Suwon bateh ijek nok kabar sepasar. Akeh 5 murid nok Kabupaten Tuban digawa nok IGD. Diduga dekne ngalami keracunan sakwise mangan MBG. Kabeh saiki ijek ngalami perawatan medis ruang IGD Rumah Sakit Umum Daerah Kusma Tuban. Ruang IGD Rumah Sakit Umum Daerah Kusma Tuban pas dina Rebo sore digawe geger karo eneke 5 murid teko SMK Negeri 1 Palang kudu ngentokno perawatan darurat sakwise ngalami keracunan MBG. Para murid iki sempat digawa nok puskesmas saknggon, tapi mergo kondisine sing malah nemen karo pihak puskesmas bocah-bocah kuwi dirujuk nok Rumah Sakit Umum Daerah. Siji murid digawa karo pihak sekolah karo puskesmas sing kondisine dipasangi infus. Tim Inafis Satreskrim Polres Tuban yo melok teko nok panggon gawe nyelidiki. Juharti 52 tahun, warga Desa Wangun, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban, wali murid teko Siti Khairul Nisa. Salah siji murid wedok sing ngalami keracunan ngaku, anake ngalami muntah-muntah karo ambekane sesek. Hal kuwi dialami anake sakwise mangan MBG sing isine sego goreng, ndok ceplok, timun karo anggur. Nanggepi hal kuwi Kepala Dinas Kesehatan P2KB Tuban, Roykan, pas dikonfirmasi lewat telepon ngaku lagi entuk laporan teko puskesmas sakpanggon. Pihake ape nglakoni pengecekan apa enek murid liyane sing yo ngalami keracunan. Siki Muhammad, JTV.